Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin, amma ba'du. Saudara-saudaraku semua yang saya cintai dan saya banggakan, kemarin pembahasan tingkatan manusia, ada yang istilahnya itu ubad, ada muridun, ada arifun. Ubad dan muridun keduanya ini dicela. Kenapa? Ketika seseorang itu di makom ubad, beribadahnya, baik sholatnya, zikirnya, puasanya, ada tujuan, yaitu tujuannya ingin masuk surga. Seperti seorang pembantu ingin mendapatkan gaji. Seorang pembantu, seorang pekerja, dia bekerja karena ingin mendapatkan gaji. Muridun, seorang yang berkehendak, seorang yang di makom muridun ini, dia beribadah karena punya kehendak, ada tujuan. Sama sebenarnya, perbedaannya hanya sedikit. Kalau seorang muridun ini, dia berkehendaknya, dia ingin supaya penghalang di dalam hatinya ini hilang, supaya terbuka perkara-perkara yang gaib dan lain sebagainya. Sehingga ibadahnya seorang ubad dan seorang muridun ini keduanya dicela. Yang terbaik adalah seseorang yang ibadahnya di makom arifun. Saudaraku semua, arifun ini seorang kekasihnya Allah. Dia yang dilihat hanya Allah, serba Allah. Seorang arifun ini sesungguhnya adalah dia sudah di makom af'alullah, perbuatannya perbuatan Allah. Saya beri contoh, umpama seperti Nabi Khidir membunuh anak kecil, melubangi perahu dan lain sebagainya. Beliaunya berkata, ini bukan dari diriku, tapi dari Allah. Sehingga af'alullah. Oleh karena itu kemarin telah disampaikan, jika kita belum di makom ini, serba Allah, Allah yang dilihat, maka lakukan zikir, sholat, puasa dan lain sebagainya, supaya sampai pada makom ini, sehingga kita melakukan ibadah, bisa merasakan nikmatnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga yang kita tuju hanyalah Allah. Sehingga ibadah kita dari Allah, oleh Allah, untuk Allah. Sekali lagi, ibadah kita dari Allah, oleh Allah, untuk Allah. Seperti yang sering kita ucapkan, la haula wala quwata illa billah. Saudaraku semua, kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Iradatuka at-tajrid. Iradatuka utawi karep sira at-tajrida ing makom tajrid. Ai maila nafsika, tegese condonge ati sira. Ayuhal muridu, he murid, as-sadiqu kang bener, ila tajridi maring makom tajrid, anil asbabi saking makom asbab, ad-dhahiriyati kang bangsa dhahir, ay khurujika tegese metune sira anha saking asbab, wa adamu mu'anatiha lan ora ananing lakoni ing asbab. Iradatuka at-tajrid,
kehendak kamu wahai murid yang baik, yang benar, untuk menempati makom tajrid. Makom tajrid ini makom sepi dari bekerja, seperti makomnya para kekasihnya Allah, seperti makomnya para nabi dan rasul, tidak bekerja, tajrid. Nah, iradatuka at-tajrid ma'a iqamatillahi, sertane oleh jumenengaken Allah iyaka ing sira fil asbabi ing dalam makom asbab. Padahal Allah meletakkan pada engkau murid yang baik di makom asbab. Wa alamatu dzalika utawi alamate mengkono iqamatillah iyyaka fil asbab ayuhayyi'aha iku yento ngepenakaken sapa Allah ha ing asbab laka marang sira. Tandanya kita diletakkan oleh Allah di makom asbab, makom bekerja, tidak makom tajrid, tidak bekerja. Tandane Allah memudahkan kita ngenakno wa antajida lan yen to nemu sapa sira assalamata ing slamet fi dinika ing dalem agama sira inda mu'anatiha ing dalem nalikane kangelan, inda mu'anatiha ing dalem nalikane kangelane asbab. Wayang koti ulan pedot biha kelawan asbab apa tomauka tomak siro ngrangsang siro amma saing barang bi aidin nasi kang tetep ing dalem tangane menungso utawa kang tetep ing dalem ngersane menungso. Tandanya kita itu diletakkan Allah di makom asbab, makom bekerja. Kita merasa enak, tenang. Kita merasa enak, tenang ketika kita sudah punya pekerjaan. Dan selamat agama kita, selamat agama kita, ibadah kita. Ketika kita sibuk bekerja pun tetap melakukan ibadah, tetap melakukan puasa dan lain sebagainya. Kemudian rasa tamak kita dengan harta yang dimiliki orang lain juga tidak. Mergo wis duwe pekerjaan, wis ayem uripe ayem, aku yo sesuk wis gajian, saiki mergawe, sesuk wis oleh gajian, ayem. Nah, iki berarti tondo bahwa kita diletakkan oleh Allah di makom asbab. Wala yushiluka amma anta fihi min wadhaifil ibadat, wala yushilulan ora nungkulake, ora nyibukake ka ing sira amma saking barang anta fi min wadhaifil ibadati, opo anta fi min wadhaifil ibadat, anta utawi sira iku fihi tetep ing dalem anta kang utawi sira fihi iku tetep ing dalem min wadhaifil ibadati saking pira-pira kegiatan ibadah adh-dhahiriyati kang bangsa dhahir. Wala yushilulan ora nungkulake ka ing sira apa amma barang anta kang utawi sira iku fihi tetep ing dalem min wadhaifil ibadati saking pira-pira kegiatan ibadah adh-dhahiriyati kang bangsa dhahir wa ahwalilan pira-pira tingkah al-batiniyati kang bangsa batin al-batinati kang bangsa batin. Dan
tidak menjadikan sibuk perkara yang mana perkara itu yaitu seperti kegiatan ibadah zahir, contohnya sholat, poso. Nah, kita tetap bisa menjalankannya ketika kita di makom asbab bekerja, tapi ibadah-ibadah kita tidak keteteran. Artinya kita masih sibuk, masih bisa melaksanakan ibadah meskipun kita sibuk dengan bekerja, dengan pekerjaan kita. Dan batin kita pun masih selamat. Jadi tanda kita diletakkan oleh Allah di makom asbab adalah selamat ibadah kita meskipun kita punya pekerjaan. Berarti kita diletakkan Allah di makom asbab. Ojo pengin pindah tok nggone makom tajrid. Iradatuka at-tajrida ma'a iqamatillah iyyaka bil asbab minasyahwati iku minasyahwati saking syahwat utawa kepinginan ati. Ai min syahwatin nufusi tegese saking pira-pira kepingine ati. Allati kang tad'u kang narik apa syahwat ilaiha marang nufus. Al khafiyati kang samar. Nah, ini tadi pengen makom tajrid padahal Allah meletakkan kita di makom asbab iku syahwat sing samar koyo apik, padahal mohon maaf bisa jadi itu adalah godaan. Wakanat lan ono apa syahwat iku syahwat li adami wukufika krana ora anane leren sira ala muradi sayyidika ing atase karepe bendara sira wa muwafaqatika lan lerene sira murada nafsika ing karepe awak sira. Nah, syahwat mau iku kena apa? Karena kita tidak berhenti di kehendaknya Allah. Wong karepe Allah dikon makom asbab. Dadak pengen pindah tok gone makom tajrid. Ora leren tok kono wae. Pindah tok kono makom tajrid aja. Wa khafiyatan lan iku diarani khafiyah samar. Li anna dhahira dalika krana sak temene dhahire mengkono-mengkono iradah. Anna muradaka sak temene karep sira bit tajridi kelawan makom tajrid iku al inqita'u iku njungkung ilallahi marang Allah taala wa taqarrubulan parek ilahi marang Allah. Tapi wabatinuhu utai batine dalik iku anna muradaka sak temene karep sira asyahrota iku dadi bil wilayati kelawan dadi wali. Asyahwata iku keinginan bil wilayati kelawan dadi wali. Saya ulang, wa batinuhu ta'i batine dzalik iku anna muradaka sak temene karep sira iku asyahwatu syahwat bil wilayati kelawan dadi wali. Litak sudaka supaya nuju ka ing sira sapa annasu menungso. Nah, secara dohir
keinginan tajrid iku kaya-kaya njungkung marang Allah. Secara dohir ketokane secara dohire pengen tunggone makom tajrid iku tujuane kaya-kaya pengen jungkung nang Allah, parek marang Allah, ibadah terus. Tapi sesungguhnya batinnya hati kita, jika kita di makom asbab ini, hati kita iku nuruti atine pengen dadi kaya-kaya wali, supaya menungso iku nuju marang dikne. Nah, iki samar sekali ini mulane disebut syahwat khafiyah mau, syahwat sing nyamari. Jadi secara dohir ketokane, saya ulang, secara dohir ketokane iku dikne iku pengen tambah jungkung ibadah marang Allah, tapi sesungguhnya batinnya pengen dene iku disebut wali, bahkan kabeh mohon maaf ada kendala itu penuh, jadi ada jeda, mohon maaf saya ulang sedikit. Saudaraku semua, tadi itu ketika seseorang diletakkan di makom asbab, dohirnya ketokane apik, tapi sesungguhnya batinnya merusak kepada diri, merusak kepada diri. Mohon maaf semuanya terganggu sedikit. Saya lanjutkan. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Fataqta'u mongko pegot sira amma sing barang anta kang utawi sira iku bisa dadihi ngarep-ngarep ing ma, ngarep-ngarep ma. Faqad qala mongko teman-teman ngendika, faqad qala mongko teman-teman ngendika sapa al-arifuna, sapa arifun, ngendikane iqbalun nasi utawi madhepe menungso alal muridi ing atase murid qabla kamali sadurunge sempurnane murid iku sumun, iku racun, qatilun kang mateni, warubbama ing qata'ta lan semangsane medhot sira, warubbama ing qata'ta lan semangsane medhot sira bidzalika kelawan mengkono. Sebentar, saya ulang. Faqad qala mongko teman-teman ngendika sapa al-arifuna, wong arifun, ngendikane iqbalun nasi utawi madhepe menungso alal muridi ing atase murid qabla kamalihi sadurunge sempurnane murid iku sumun, racun, qatilun kang mateni. Arifun ngendika menghadapi manusia, sudah menjadi tokoh, katakan demikian, atas murid, sadurunge sempurnane murid, urung wayahe iku menjadi racun yang membunuh. Sadurunge dekne mapan, dirinya mapan di hadapan Allah, dadak wis dadi tokoh umpamane, iki iso menjadi racun yang membunuh. Warubbama ing qata'at lan semangsane putus
bidzalika kelawan mengkono iqbalun nas alal murid qabla kamali an wadhaifika wa rubbama ing qata'ta lan semangsane pegot sira medhot sira bidzalika kelawan mengkono iqbalun nas an wadhaifika saking wiridan sira saking rutinan sira wa auradika lan saking pira-pira wirid sira wa sirtalan dadi sira tatoliu lima bi aidin nas iku kepengin sira lima marang barang bi aidin nasi kang tetep ing dalem tangane menungso. Ketika kita mutus kegiatan-kegiatan wadhaif, wiridan, istiqomah apapun, wiridan, kemudian kita sudah menghadap manusia, wis ngadepi menungso liya, itu menjadikan kita jadi kepingin apa sing tuk nggone wong liya, apa yang ada di tangannya orang lain, apa yang sudah dimiliki orang lain, kita jadi kepingin. Jadi tadi itu seseorang yang diletakkan di makom sebab, dene iki masih belajar nuntut ilmu akid, zikir, wiridan dan lain sebagainya. Kemudian dadak dene ngadepi menungso liya, kemudian jadi kepingin sing dimiliki orang lain. Nah, iku mulane disebut samun qatilun, sumun qatilun, racun sing membunuh. Wa iradatu kal asbabam ma'a iqamatillah iyaka fit tajrid. Nah ini saiki kebalikane. Wa iradatu ka utahi karep sira al asbaba ing makom sebab. Ai tasabbaba tegese sebab wal iktisabalan iktisab mergawe. Ma'a iqamatillah sertane oleh jumenengaken Allah iyaka ing sira fit tajridi ing dalem makom tajrid. Kita berkehendak, seseorang berkehendak diletakkan di makom sebab, padahal Allah telah meletakkan dia di makom tajrid. Ai bi ayasira gambare yen to gampang ya apa gambarane piye to? Seseorang diletakkan di makom tajrid iki piye gambarane? Bi ayasira gambare yen to gampang laka marang sira al quwata ing panganan pikuatan min haitsu la tahtasibu saking sekirane ora mergawe sira wa ja'ala lan gampangno sapa Allah nafsaka ing ati sira mutmainnatan ing anteng inda ta'adzurihi ing dalem angele kuat makanan pikuatan mau muta'alliqatan hale gumantung bimaulaha kelawan bendorone iktisab bimaulaha kelawan bendorone nafsak wa dumtalan langgeng sira alal istighali ing atase ketungkul biwadhaifil ibadat kelawan pira-pira kegiatane ibadat kelawan pira-pira kegiatane ibadah. Nah ini gambarane piye seseorang diletakkan di makom tajrid.
makanan itu dimudahkan oleh Allah tanpa sulit. Oh gak usah mergawe, akeh makanan didatangkan Allah. Kemudian hati kita anteng, tetap anteng. Umpama ora ono panganan, tetap gumantung kepada Allah, tetap langgeng istihol, tetap langgeng sibuk dengan kegiatan ibadah. Saudaraku semua, seseorang ketika diletakkan di makom tajrid, dia ini dimudahkan rizkinya oleh Allah tanpa